Ate di ganang bisa ndo. Lho, wong gamelan duwe are. Ya apa sih kan? Lho, Dung. Kacang iki rasane aneh ngene iki, Dung. Oh, kau ket mang ngrasakno kok aneh tapi empung aneh. Lah iya. Nggak kari itu, Dung. Nah, ben kau gak wis. Lho, Yo. gak ngono kacang iki mari mbok emut akrek. Oh, kacang mau tak emut. Mbok pangan. Yo aneh rasane. Wah. Cuk tak truk asu. Kacang kebocor ngono kacange wong dipadhok gak ngomong. Baru misi. Jadi ya ini